aja kelalen Sapa Jeng karo pen-pen setia Dewi Pantura Nokmel sing ana ning Taiwan Mas Angga Bunda sing Neratno duwe Dapin Ayai Angga Araman Teh Megawati lawas jamane ora ketemu hati sun rindu kaya kelayu wong ganteng kula pengen ketemu Kang Tarmidi Bos Nasi Jamblang Sport Center Ciome Kanggo calon panitia sing wis hadir calon majikan. iya Ayai Bima Wong Dadap calon majikan ngitungi dina ngitungi wulan kapan bae waktune pengen nambung pipine aduh sayang pujaan atine kita Kanggo Kang Andi sing duwe Nokmel sing ana ning Taiwan Bunda Aura. Mas Angga Ciboy sing duwe Dapin Arifan Beli ketinggalan kanggo mantan tuan rumah sing Pilang Sari. Sapa Jeng Sing wis hadir ana ning kene. iya Anak Kang Andi sing duwe TPI Bungko calon majikan panitia sing Bungko. calon majikan Ayah itu Nok Bima Devi calon majikan sing Gunung Sari. ambane laut samudra gunung Himalaya ora bakal bisa nyusul amba atine kita yen wis nyawa kakang ning ngadepan mata Nokmel sing ana ning Taiwan Mas Angga Ciboy sing duwe Dapin Arifan NS Project. Mimine Paris Berwata Mimine Paris Mimine Paris Mimine Paris Mimine Paris Mimine Paris Senok dan seporete pengen katon ayune yen Mas ketemu Mas Dubler kakang jaluk Mas Dubler Mas Dubler Mas Dubler Nok Cimoy Nok Cimoy Nok Cimoy Nok Cimoy ngitungi dina ngitungi wulan kapan bae waktune Kanggo Yayu-yayu sing paling ayu. aduh sayang mimine Febri sayang mimine Febri sayang Ayo disambung kanggo Yayu. Yayu sapa kene. Nokmel sing ana di Taiwan Ini sapa kene. Wong Jupe Wong Jupe Wong Wong Bojo. Jupe Wong Jupe Wong Jupe Wong Jupe Mas Adam Wong Bojo. Mas Adam Wong Bojo. Wong Sire Adam sing paling Wong gora. Sire Mas Wong Adam. Sire Tim Asmun Mas Adam. Mamas Putra Mamas Putra Mamas Putra Nokjen. Mamas Putra Nokjen. Mamas Putra Himalaya ora bakal bisa nyusul amba atine kita Irin, nok irin. nyawa kakang ning depan mata Nama siapa Nok? Nok Yuli. pemuda Nok Yuli. Tiren pemuda Tiren Nok Jena. pemuda Tiren Nok Jena. pemuda Tiren